kanca-kanca kabeh. Shalom. Priben kabare? Pada sehat, Mbok. Moga-moga dewek esi dinei berkat Kang Gusti Yesus. Kenaken jenenge Enyong Safira, sekang GKJ Cilacap Utara. Enyong arep cerita sekang kitab suci judulnya Zakheus, sing dicukut sekang Injil Lukas bab 19 ayat 1 tekan 10. Ceritane pas mien Gusti Yesus mlebu nang kota Yeriko, terus lunga muter-muter nang kota kue. Nang kota Yeriko ana wong jenenge Zakheus sing gaweane juru mupuh bea. Wonge sugih banget. Zakheus kepengen banget ndeleng Gusti Yesus. Tapi ora bisa mergane dheweke endep alias cebol. Dadi kaling-kalingan wong akeh. Mulane Zakheus langsung layun di siti wong akeh, terus menek wit anjir sing dhuwur bang. Ben bisa ndeleng Gusti Yesus sing bakal mlaku tekan kotane. Wektu kuwe Gusti Yesus rawuh nang nggon kono. Ndeleng dhuwur karong dika. Zakheus cepetan mudhun soale dina kiye Enyong arep mampir mung omahe Rika. Zakheus cepet-cepetan mudhun karo nampani Gusti Yesus kalawang ati sing seneng banget. Tapi kabeh wong sing weruh padha pati grundel ngomongne, kok Gusti kersa mampir mung omahe wong dosa. Tapi Zakheus dadi ngadeg maring Gusti. Gusti, sabarang gadahan kula sepalik badhe kula suka akan dateng tiang miskin. Lan menawi wonten tiang ingkang sakinten kula pendeti menapa-napanipun kanthi patrap ingkang boten sae, badhe kula wangsulaken tiga sekawan. Ngendikane Gusti Yesus, ing dina kiye umah kiye katekan karahayon, mergane wong kiye iya tedhake Rama Abraham. Sebab putraning menungsa kuwe rawuhe goleti karo nulungi rahayu maring wong kang ketrilal. Nah, para sedulur lan kanca-kanca kabeh, kue mau cerita kitab suci sing dine judul Zakheus. Zakheus pancen bisa jadi contoh nggo awake dhewek kabeh. Sebab Zakheus wis tobat melu Gusti Yesus dadi wong Kristen. Puji Gusti, semoga Gusti aweh berkah maring awake dhewe kabeh. Haleluya.